karepet sebenarnya. Karepet pecah. Gurune ben kuwirangan. Menika Partisara. Anjen syarat kanggo dadi sultan ya kuwi. Monggo kundur Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tekon nah. Goleki muridku karepet, Dus. Wah. Boten saged kepanggih upama ketemu nggih tanpa guna musra. Sebabipun boten wonten. Kok ora ana iki nyangen. Nyawane sing ora ana. Lho, Lah mangpresane. Oh, la ilaha illallah. Bet. Yaene kok mati ping pindho, bet. Bocah kok sembranane kaya ngene. Aku njaluk tulung, Dus. Merga kowe dukun ampuh, dukun kondang. Tulung tambani karepet, Dus. wah. Pun boten saged. Ora iso. Boten saged. Boten bagian kula. Wis, Kula wis dah bagian dhewe kok. anjene iki bagi aku ya sak isa-isaku. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah ya Hayyu ya Qayyum uribet. Kakang Kalijaga Jakfar Sudik, sak sedo dalem Kanjeng Sultan Trenggono. Rejengandika menika hakim suci. Wonten ing tanah Jawi panjenengan paring dawuh marang sapa wae besok keng dadi sultan ing Bintara Demak. Siji kudu duwe syarat keng kudu dinduweni marang calon sultan ing Bintara Demak. Boten sanes namung Partisara Bintara Demak. kaya ngono Nggih. pancen bener. Merga kuwi syarat wajib kudu kecondhokan Partisara layang kekancingan tilaran dalem Sultan Babah Patah Ratu Islam Tanah Jawa kang sepisanan. Terus saiki sing kedunungan Partisara sapa, Dus? Boten wonten kalih tiga namung Haryo Penangsang. Muridmu Penangsang? Nggih. Lho. Ya boleh. Nggih, menika. Oh, ya. Nyatane pancen sing duwe Partisara kuwe, mbok menawa iki wis tumiba bejamu Penangsang. Ning ya ngene, Dus. Upama besok Penangsang jumeneng sultan dadi ratu, ora wurung bakal ngratoni kawula ing negara Demak. Aja nganti dinakwa akal-akalan, apus-apusan, tenanan. Ben bener-bener kawula ngerti kalamun Penangsang duwe Partisara, merga sing gawa saiki kuwe jajal Partisara dibuka, diwaos. Kira-kira iku Partisara tenan apa lemu gawe dhewe? Wah, mboten. Nah, Kula ora iso gawe. golek kliru. Nah, apuke buktekno wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Surat keterangan yang bertanda tangan di bawah ini kami atas nama Kepala Desa Guyangan menerangkan nama Sugianto, umur 45 tahun, betul-betul jual lembu dengan ciri-ciri kulit putih, tanduk tokol, ekor pandulala kok layang Pripun? sapi, Cung. Pripun? Layang sapi. Belum. La
Muhammad Rasulullah. Rahayune kok tak kon maca. Upama ora, mosok layang sapi arep go dadi ratu. Ora apa-apa, iso lek. Saged. Iso. Oh, nggih nggih. Saestu menapa? Penangsang iso dadi ratu. Ora kita nganggo layang sapi, layang kewan. Nek saged dados ratu nggih. Iso. Iso dadi ratu, Oh, Cok. atur nggih. Beneran. Nggih. Sinajan to layange layang sapi, kok iso dadi sultan. Iso dadi ratu. Mergo nggone dadi ratu nganggo layang kewan, layang sapi. Sok ben penangsang yo dadi ratune kewan. Kebo sapi wedhus celeng babi kirek ratune ben penangsang. Mergo sing dienggo layang kewan. Layang kewan kowe dadi ratune kirek, Cok. Boten, boten. Boten. Oh, Aku wis ngerti kok. Nalika Kanjeng Ratu Semenanjung ngasta Partisara, iki ana wong sing melek. Melek nganggo dalan sing ora bener. Perintah wong kon nyopet. Lah iki tak jagani, lho kok tenan. Mula layang sing biasa Kanjeng Ratu tak ijoli layang sapi. Lalah dicopet wong, jebule wong kuwi mau ana sing kongkon. Lho kok malah saiki sing gawa penangsang. Nah ngono iki lak akalem tuh. Nggih, leres. Nah, Nggih. sing asli wis tak gawa aku. Iki tilaran dalem Sultan Patah sinerat ing kitab utawa weda utawa buku iki. Ana tapak asma dalem Sultan Babah Patah. Wasiat dalem Sultan Patah marang sapa besok kang dadi ratu kudu kedunungan Partisara. Lah sing menang darbe Partisara kudu bener-bener wedrah negara Demak. Penangsang iso. Nggih. Mergo penangsang anak Suryawiyata, Suryawiyata anak Sultan Patah. Karebet tenane ora iso, ning dadi iso. Senajan anake Kebu Kenanga nanging wis dipundhut putra mantu Sultan Tenggana. Anak mantu padha wae karo anake dhewe, uga iso ndarbeni Partisara. Sing gawa aku lho, Dus. Upama aku iki wong elek tak weno karebet sah. Sing gugat sapa? Ning perkara iki ben adil, ora dianggep aku menang-menangan. Adil kang sejati, adiling Gusti. Mula iki bakal tak wacakno firmaning Gusti Allah saka kitab suci Al-Qur'an. Mengko tak wacakno ayate Gusti Allah, ndelalah keterange nek mlayune rene sing bejo karebet. Nggih. Ndelalah kok angine kok kono, mlayune rene ya sing bejo penangsang. Iki kersane Gusti Allah merga saka ayate Gusti Allah. Kaya ngono to? nggih, nggih. Nah, kowe kene melu ndedonga marang Gusti Allah, sapa ngerti bejo ketiban Partisara. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dalladzi yasfa'u indahu illa bi'idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul adzim. Ora jarak lho, Dus. Mbok menawa kabeh wis dikersakake dening Gusti Allah. Kowe kudu eling. Nalika ana lakon Brawijaya Paras. Brawijaya ngrasuk Islam. Sinebut Sunan Lawu. Yen sing maras aku, sing nyahadat aku. Meling 3 perkara. Siji, yen aku sedo jroning pusaraku aja sinerat Brawijaya nanging sinerata Putri Cempa. Putri ki wadon, monggo Brawijaya lanang. Kok nyerat Putri Cempa karepe merga
merga nalika urip Brawijaya diwadonake karo anake. Sapa anak sing madonke karo wong tuwa? Raden Kasan, ya Panembahan Palembang, ya Sultan Patah. Anak madonke bapak jumeneng sultan tanpa palilahe bapak. Iki angka loro. Besok anak turunku wong Jawa. Yen bisa omah-omah duwe bojo Jawa untuk Jawa. Aja seje kulit. Tuladane Jawa untuk Cina. Jawa untuk Londo. Yen bisa aja. Merga contone cetha. Brawijaya ngepek bojo putri Cina, ya putri Cempo, anak-anak ora barokah. Tuladane Kasan. Anak dianggep wani karo wong tuwa. Gelo penggalihe Brawijaya. Merga saka gelane nyabda kang pungkasan. Demak kuwate mung sak turunan. Sak turunan kuwi bapak lumerek ing anak. Bar kuwi rampung ora iso lumerek teka putu buyut. Sultan Patah sedo diganti anake Pati Yunus. Pati Yunus sedo diganti Sultan Trenggono, anak ragil entek. Sultan Trenggono sedo tegese Demak wis entek. Mula sasedo dalem Sultan Trenggono. Panguwasa Demak Bintara rampung. Mundring pranatan ing tanah Jawa sing bakal tumeka mapane raning Demak. Perkara panggonane ning ndi awak dhewe ora wani ndisiki panguwasaning Gusti Allah. Wallahu alam. Kuwi wewadine sing kuwasa. Nanging bakale ana Ratu Anyar tanah Jawa. Trontong-trontong wis cetha. Sapa Ratu Anyar tanah Jawa? Darah Majapahit. Wedrah Pengging. Anak Kebo Kenanga. Karebet Joko Tinggir. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum.